Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Sa'adatal muhtaramin, para alim ulama dan umarok, utamanya al-mursyid wal khalifah Litoriqatil Qadiriyah wan Naqsabandiyah Al-Mukarram Bapak Kiai Haji Misbahul Munir, sekaligus pengasuh pondok pesantren Mafatihul Huda, juga hadir Al-Mursyid wal Khalifah Litoriqatil Qadiriyah wan Naqsabandiyah Bapak Kiai Agus Langen bin Kiai Haji Makinuddin, yang kami hormati Wakil Rais Suriah NU Cabang Kabupaten Pangandaran Bapak Kiai Haji Abdul Ghafur, Bapak Kiai Haji Salim dari Sidarja, yang kami hormati Bapak Bupati Kabupaten Pangandaran atau yang mewakili jajaran pemerintah Kecamatan Padairang, para mursyid, para badal, para imam-imam khususi tarekat, hadirin hadirat hafidhakumullah. Malam ini pertama-tama saya sampaikan terima kasih kepada keluarga besar Pondok Pesantren Mafatihul Huda, Bapak Kiai Misbah dan para santri-santri yang telah berkenan memanggil saya untuk menghantarkan hadirin sekalian ngaji dalam rangka peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan haul Sultanul Aulia Syekh Abdul Qadir Al-Jilani qaddasallahu sirrahul aziz, sekaligus tasyakur wisuda takfirul Quran kedua, khotbil Quran. Harapan kami, mudah-mudahan terima kasih kami kepada keluarga besar Pondok Pesantren Mafatihul Huda Padairang Pangandaran, terima kasih kami mudah-mudahan oleh Allah dikategorikan perwujudan syukur kami kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab dalam sebuah hadis Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, Inna ashkaron nasi lillahi tabaraka wa ta'ala ashkaruhum linnas. Sabda Rasul, sungguh orang yang paling bersyukur kepada Allah adalah yang paling berterima kasih kepada sesama manusia. Kalau kami berterima kasih kepada keluarga besar Pondok Pesantren Mafatihul Huda Padairang yang notabene sama-sama manusia, artinya kami bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Hadirin hafidhakumullah, perkenankan dalam menyampaikan pengajian malam ini, perkenankan saya akan menggunakan bahasa gado-gado. Sesekali pakai bahasa persatuan, bahasa Indonesia, sesekali pakai bahasa Jawa, bahasa Purworejo asli, Bagelen, Nyong Siroriko. Untuk bahasa Sunda saya jamin tidak bisa. Betul? Malam ini insya Allah dua mubalik, nanti Gus Muwafiq menerangkan Maulid Nabi, saya menerangkan haul Syekh Abdul Qadir
ada pembagian tugas. Itu kalau istilah Pak Sekda, job description. Ingkang kita pengeti dinten maulidipun kalian ingkang kita pengeti kholipun dalam niko ada hubungannya. Inggih menika eyang kalian cucu keturunannya. Syekh Abdul Qadir menika ramanipun asma Sayyid Abu Soleh Jangki Dausab. Wayah dalem Kanjeng Nabi saking Sayyidina Hasan, ibunipun Syarifah Fatimah. Wayah dalem Nabi saking Sayyidina Husain. Rama dalah ibunipun menika nasabipun cara tiyang nggih tua mestani nasabe blangkep. Ibu-ibu prisa blangkep mboten Bu. Blangkep niku cara mriki kanan kiri oke blangkep. Ramane ya oke, ibune ya oke. Lahir malam setunggal bulan Ramadan menjelang lahiripun Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Pak niki kula maos sejarahipun tiang soleh. Nabi mengatakan idza dzukira sholih nazalatir rahmah. Ketika orang soleh disebut namanya, dibaca sejarahnya, Allah turunkan rahmat. Malam ini kita mensejarahkan dua orang soleh. Pertama orang yang paling soleh, Nabi. Saya yakin malam ini Allah turunkan beribu-ribu rahmat di sekitar daerah sini. Yakin. Nabi mengatakan idza dzukiras sholih nazalatir rahmah. Yen ana wong saleh disebut asmane diwaca sejarah temurun rahmate Gusti. Ramanipun Syekh Abdul Qadir Sayyid Abu Soleh Jangki Dausab. Menjelang lahiripun Kanjeng Nabi menika dalu-dalu nuwun sewu, menjelang lahiripun Syekh Abdul Qadir menika dalu-dalu ngimpi pinanggih Kanjeng Nabi. Lajeng Nabi ngendika, ya waladi Abas Soleh aqtaqallahu ibnan wa huwa waladi wa mahbubi wa mahbubullahi sa'nuhu bainal awliya wal aqtab kasa'ni bainal anbiya war rusul. Wonten impen kalawau Nabi ngendika, putuku Abu Soleh kowe diparingi anak lanang dening Gusti. Terus Keng Rama menika sampun prisa bilih keng putra ingkang badhe lahir menika jaler sampun prisa. Nuwun sewu Pak. Tengen kula menika mari wonten tiyang kakung kagungan garwa ngandhut sepuh meh babaran biasane selak kepingin ngerti lanang apa wadon lho nggih mboten niku. Adat ngen kula takon dukun bayi. Moro nang dukun bayi, "Mbok, kira-kira niku sing teng kandungan bojo kula niku lanang apa wadon, Mbok?" Dukune jawab, "Gre bojomu wetenge lonjong apa buntet?" Dukune kandhane. Pripun to, Mbok? Ngene, sing wis-wis yen wong ngandhut kok lonjong, biasane anake lanang. Mergo wong anak ana lonjongane nggih betul. Betul? Ning nek bojomu ki wetenge buntet ora lonjong, biasane wadon. Wangsul dugi griya nyawang bojone sing kandhut tuwa, isik sare, isik turu. Bingung
kadang-kadang kita lonjong, kadang-kadang kita buntut, bingung. Takon dukun bayi liyane. Mbok, lanang apa wadon anak kula kira-kira dukune kodok, "Gre bojomu kemproh porsi anu." Pripun to, Mbok? Ngene, sing wis-wis yen ana wong ngandhut kok resikan, ana wong ngandhut kok bola-bali jungkatan, bola-bali ganti klambi, bola-bali nang kamar mandi, sing wis-wis anake wadon. Mergo umume wong wadon ki resikan. Nek bojomu kemproh, kok lanang. Mergo umume wong lanang ki kemproh, nggih mboten niku. Wong kula semur piyambak yang jaler duwe tanggalan gambarane Mbah Kiai dicanteli kathok jajal niku. Wong roh dhewek niki ngilmu titen menang bener menang meleset ning akeh benere. Mula wong wedok niku, wong wadon niku menteri kebersihan rumah tangga. Tiang berhujuan rumah tangga, omahe ketok resik, teratur, rapi lan orane gumantung sing wadon. Mergo wong wadon menteri kebersihan rumah tangga. Menawi tiyang kakung menteri kekemprohan rumah tangga. Mudeng mboten Pak niki lho. Ramane Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, Sayyid Abu Saleh Jangki Dausat, preso menikang putra jaler ora saka dukun bayi saking Kanjeng Nabi. Nabi ngendika, Abu Saleh, putumu kang bakal lahir kuwi anakku dhewe. Nabi ngendika, anakmu kang bakal lahir kuwi anakku dhewe. Nabi ngendika ngoten niku. Wa huwa waladi. Nabi ngendika, wa mahbubi, kekasihku. Nabi ngendika, wa mahbubullahi, lan kekasihe Gusti Allah. Nabi ngendika, derajate anakmu dibanding para wali-wali kaya derajatku dibanding para nabi-nabi. Menawi nabi pikantuk gelar Sayyidil Anbiya wal Mursalin. Menawi Syekh Abdul Qadir pikantuk gelar ratune para wali. Raja para wali tapi bukan raja wali. Kalau raja wali kan terbang tinggi, betul? Milo tiang padairang gadah sholawat Sayyidil Mursalin. Biasa dipun maos bar donga tahlil terus. Desa-desa kok sering dibacakan selawat Sayyidil Mursalin. Tidak terjadi salah paham. Anak ngerti karo wong tua ngerti karo anak. Mantu ngerti karo maratuwa ngerti karo mantu. Murid ngerti karo guru ngerti karo murid. Kuli ngerti karo juragan ngerti karo kuli. Rakyat ngerti karo pejabat ngerti karo rakyat, betul? Anak buah ngerti karo komandan ngerti karo anak buah. Kene ngerti karo kono ngerti karo kene. Paling jujur nek kene ngerti kono ora ngerti kene. Betul? Supaya tidak terjadi salah paham, perbanyaklah baca selawat Sayyidil Mursalin. Maka masyarakat Pangandaran, Padairang dan sekitarnya sehabis doa tahlil nggak pernah meninggalkan selawat Sayyidil Mursalin. Saya pernah dengar sallallahu rabbuna ayo ala nuril mubin ahmadal Sayyidil Mursalin wa ala wasofbihi ajma'in. Asli lagu Padairang, betul? Grup Hadroh ini punya lagu
selawat Sayyidil Mursalin, tapi nggak pakai lagu Padairang, lagu dari Ampel Suci Surabaya. Nikmat sekali, saya pernah dengar. Lafadznya tetap nggak berubah, lagunya diganti lagu dari Surabaya. Untuk sementara lagu Padairang kita tanggalkan dulu. Betul? Lagu dari Ampel Suci Surabaya. Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin Ahmad dan Mustafa Sayyidil Mursalin Sayyidil Mursalin Sallallahu Rabbuna ayo ala nuril mubin Ahmad dan Mustafa Sayyidil Mursalin Sayyidil Mursalin Sayyidil Mursalin Tawassalna bismillah ayo wabil hadi Rasulillah wa kullin jahidin lillah di ahlil badri ya Allah di ahlil badri ya Allah sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad dan Mustafa Sayyidil Mursalin Sayyidil Mursalin Sayyidil Mursalin Syekh Abdul Qadir adalah raja para wali semuanya Sayyid Agung Soleh bapaknya Syarifah Fatimah ibunya Syarifah Fatimah ibunya Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin Ahmad dan Mustafa Sayyidil Mursalin Sayyidil Mursalin Sayyidil Mursalin lagi siang harinya Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin Ahmad dan Mustafa Sayyidil Mursalin Sayyidil Mursalin Sayyidil Mursalin eling-eling kita sami anak murid Syekh Abdul Qadir monggo nyuwun pangapura lantaran Syekh Abdul Qadir lantaran Syekh Abdul Qadir sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad dan Mustafa Sayyidil Mursalin Sayyidil Mursalin Sayyidil Mursalin Mila kula sanget kemantep anggenipun ngalap dikir derek dateng toreko ipun guru kita Syekh
dosa lahir batin lantaran Syekh Abdul Qadir, lantaran Syekh Abdul Qadir. Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa Sayyidil Mursalin Sayyidil Mursalin Sayyidil Mursalin Dikiripun Qadiriyah Jahar satu suwi tanrimo Saben wedal bakdo sholat Kita sampun ngantos leno Kita sampun ngantos leno Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa Sayyidil Mursalin Sayyidil Mursalin Sayyidil Mursalin Ilah saged mantep benjang wonten dinten akhir runtuh-runtuh lebet suwarga derek dateng Syekh Abdul Qadir derek dateng Syekh Abdul Qadir sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa Sayyidil Mursalin Sayyidil Mursalin Sayyidil Mursalin. Mila Pak Syekh Abdul Qadir lahir malam setunggal Ramadan. Sinar injing wanci subuh, fajar sodik subuh, waktu duha, duhur, asar. Gak mau nyusu, boten persana sedeten keng ibu. Manjing maghrib kiwae nyusu. Selama Ramadan bayi Abdul Qadir menawi siang boten nate nyusu. Apa maknane? Bayi wae wis poso. Keramat Syekh Abdul Qadir jae bayi wae poso. Pangandaran ana bayi 50 tahun ora poso awan-awan nusu. Sing guyu pengalaman ketara niku. Mudeng. Syekh Abdul Qadir niku tiyang Arab lahir wonten Iran. Kampungipun namanipun Jilan, Provinsi Tus. Kula sampun nate teng kampung kelahiran Syekh Abdul Qadir Al-Jilani nderekaken Pak Kiai Misbah. Kula malah sampun ping kalih mriku. Di makam Syekh Abdul Qadir jae Syekh Abdul Qadir itu ketika masih muda, masih kecil, layaknya anak kampung, suka mengembala angon. Syekh Abdul Qadir niku sealit angon pedet. Ngertos pedet bener Pak? Napa cara mriki? Napa? Anak sapi. Menawi jaran cilik napa? Jaran kurimen ngoten niku. Lah nek anak jaran ki gelo ngono ki lho. Cara cerdas ini betul belum? Mungkin betul. Syekh Abdul Qadir angon pedet. Saben dinten niku 6 tahun apal Quran Syekh Abdul Qadir. Senajan wis apal Quran, gelem angon pedet. Suatu ketika pedet kalau wau ngandani Syekh Abdul Qadir pakai bahasa Arab. Malihada khuliqta. Cara Jawane
Abdul Qadir, kowe dititahno dening Allah ora kon ngetutut pedet terus ngono kuwi. Syekh Abdul Qadir malu sekali kok dikandani kewan. Isin mulih tekan omah nangis ungkep-ungkep bantal. Ibune ndangu Sarifah Fatimah. Julukanipun ya anak Abdul Qadir, kowe kok ketok susah nangis ki nangisi apa? Bu, kula isin sanget Bu, kula niku dikandani pedet. Turine kula dipun titahaken ora kon ngetutut pedet terus. Bu, jane kula sakniki mangsane kan napa to Bu? Ibune ngendika, Abdul Qadir, leren li angon pedet, kowe saiki mangkat mondok. Mangkat mondok. Sejarah Syekh Abdul Qadir jae ibune ngendika, iki ana duit tinggalane bapakmu biyen 80 dinar. Nggo sangu mangkat mondok. Sing 40 dinar tak wadai kantong, tak sereno lengen klambimu sisih tengen. Sing 40 tak wadai kantong, tak sereno lengen klambimu kang sisih kiwa. Supaya aman. Aku wanti-wanti kowe ra kena goroh karo sapa wae. Ibune ngendika ngoten. Mangkat mondok numpak gerobak ditarik jaran 6. Teng jero gerobak kathah penumpang tiang-tiang dateng pasar lan lintu-lintunipun. Sampai kampung yang namanya Hamadan dihadang oleh 40 rampok. Itu barang sing teng gerobak dirampas kabeh. Rampok para Abdul Qadir takon, "Kowe sapa le?" "Jenenge kula Abdul Qadir." "Kamu ngendi?" "Jilani." "Nggo duit ora?" "Beto." "Tenan?" "Saestu." "Arang ngandel ndelok potongane ra duwe duit." Amal. Rampasan teng gerobak diserahke ketuane rampok. Kan rampok 40 niku sing ngrampas kan sing 39. Sing iji kan kepalane kan ora melu ngrampas, kepala kan muli nggo katuan, terus saiki nggo HP. Piye-piye terus saiki. Sing ngrampak kan kerja mumet niku anak buah, kepala ora melu, mung utek nang kepala niku. Mudeng mboten Pak niku. Harta rampasan semua diserahkan kepala rampok. Ono rampok sing lapor, "Bos, kayaknya tadi ada anak kecil ngaku bawa uang 80 dinar. Tapi perasaan saya dia nggak punya uang. Kok kayaknya anak melarat itu, miskin." Bosnya mengatakan, "Belum tentu. Ayo kamu cek lagi. Pasti bawa uang dia." Bos ki cerdas orang anak buah dulu. Limpat, ngerti nek kanggo duit. "Ayo baleni takoni." Rampoke takoni, "Le jenengmu sapa?" "Kula Abdul Qadir." "Omahmu ngendi?" "Jilani." "Arep nang ndi dateng Baghdad." "Nggo duit?" "Beto." "Tenang, saestu." "Piro?" "8 dinar." "Wani tak depno bosku." "Wantun kula." Tumpake jaran depke bose. Ditakoni. Bose takon, "Le jenengmu sapa?" "Kula Abdul Qadir." "Omahmu ngendi?" "Jilani." "Arep nang ndi?" "Dateng Baghdad." "Napa pondok?" "Lho duit ora?" "Beto." "Tenang, saestu." "Piro?" 8 dinar. Jajal duite ditokno saiki hae. Dipun dalaken saestu. Niki sing 40 dinar. Niki sing 40 dinar. 40 rampok. Bos rampok tanya, "Kamu kok bilang apa adanya? Kok enggak kamu tutup-tutupi?" Padahal kan goroh karo perampok menang untuk keselamatan dari kacamata agama. Tapi Abdul Qadir tetap jujur. "Kowe kok kondo apane ora kok tutup-tutupi?"
Kula dipun wanti-wanti ibu kula, ra pareng goroh dateng sinten mawon. Akhirnya hidayah Allah datang. Bos rampok tadi menundukkan kepala, mencucurkan air mata. Dingkluk. Terus spontan dari lesannya terucap kata-kata, saya setua ini pembohong, ini anak kecil, jujur. Aku semuanya tuane goroh, iki bocah cilik jujur. Lesane kemucap bola-bali ngoten. Aku semene tuane goroh, iki bocah cilik jujur. Aku semene tuane goroh, iki bocah cilik jujur. Nggo dipun tirakaken sareng-sareng. Kula mawon purun kan mboten kersa dos pundi. Wong namung nyeritake. Tur niate gawe legane kula ngoten mawon niku lho. Kanjeng Nabi lak ngendika, "Idkharus surur ala qalbil mukmin khairun min ibadati sittina sanatan qiyamiha wa siyamiha." Gawe lega nyang atine wong mukmin siji kuwi ganjarane ngungkul ibadah 60 tahun awan poso bengi salat sunat. Kula tiyang mukmin pun gawe legane kula ndirake. Go sareng-sareng ndirake. Aku sego sareng. Aku semene tuane goroh, iki bocah cilik jujur dereng kompak malis pirang. Aku semene tuane goroh, iki bocah cilik jujur. Iki namung nyeritakno. Dene nyeritakno kono sing kenyataan urusane jenengan niku. Bos rampok ngadeg pidato. Kowe kabeh anak buahku, tukang maling, tukang nyolong, tukang ngerampok. Kowe nyolong aku sing perintah, kowe ngrampas aku sing perintah, kowe ngarep aku sing perintah. Ayo saiki tak perintah. Barang sing kok rampas balekno kabeh saiki. Balik-balik ke barang karo gerbeng awake dhewe ngrampas sing perintah kae yo niku. Penumpang sak gerobak seneng kabeh ra sida kelangan barang. Wis rampung dibalekno kabeh, bose rampung ngadeg pidato meneh. Kowe ya harane manut karo aku, saiki kudu manut karo aku. Aku saiki arep tobat. Pingin dadi murid cah cilik iki, Abdul Qadir Jailani. Kowe kudu melu aku tobat. Melu mangkat mondok. Akhiripun rampok 40 melu mangkat mondok teng Baghdad. Dadi murid Syekh Abdul Qadir Jailani. Syekh Abdul Qadir isih cilik niku duwe murid pertama 40 ki maling-maling kabeh. Ibarat bikin sekolahan PSB yang daftar ki rampok semua. Mila jenengan aja kaget yen sing nderek toreko kadang mantan-mantan kaya ngono, aja kaget ya. Mudin mboten Pak. Mboten. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani mondok wonten Baghdad. Selisiban kalian Imam Ghazali. Imam Ghazali rampung mondok tamat, Syekh Abdul Qadir masuk pesantren. Maka dalam manaqib dikatakan kharajal imam wa dakhalal imam. Kharaja boyong saka pondok saka al imamu Al-Ghazali kang dadi pemimpin, wa dakhalan manjing ing pondok saka al imamu Abdul Qadir kang dadi pemimpin. Niki sejarah Syekh Abdul Qadir Jailani. Rampung mondok boten kondur wonten boten kondur Jilan. Mukim wonten Baghdad. Kalian gurunipun dipun dawuhi nenggani pondokipun akhirnya berkembang, santrinya mencapai 70.000 Syekh Abdul Qadir. Bayangkan ketika itu. Hebatnya lagi santrinya Syekh Abdul Qadir. Syekh Abdul Qadir tidak pernah membeda-bedakan agama. Sing mondok teng Syekh Abdul Qadir iki sing bapake Yahudi, wonten bapake Nasrani, bapake Buddha, bapake Hindu, anake do mondok teng mriku.
dan semuanya tidak diajak masuk Islam. Coba dikasih tahu Islam itu bagus gini-gini, tapi nggak pernah diajak. Tapi semuanya sadar masuk Islam. Bapaknya sing agama Hindu, Yahudi, Buddha protes kabeh. Niku ajeng ngusir Syekh Abdul Qadir Jailani. Anak kula kan mondok teng mriku mung golek ngilmu. Kok sampean jak mlebu Islam iki kepiye? Anake batah, Pak, kula mlebu Islam boten dijak Syekh Abdul Qadir. Kula sadar piyambak ngerti yang Islam ki apik. Itulah Syekh Abdul Qadir Jailani. Tidak pernah memaksakan. Santrine 7.000. Setunggal wekdal kondur saking pondok teng dalem injing-injing niku berduyun-duyun ribuan manusia. Satu permintaan. Ya Abdul Qadir hadisin nas liyan tafi'u bi ilmik. Abdul Qadir tiang semanten kathah jenengan wucal supados pikantuk kemanfaatan ilmu panjenengan. Ribuan manusia minta supaya segera diajari oleh Syekh Abdul Qadir Jailani. Syekh Abdul Qadir jawab, kula dereng wantun mucal menawi dereng pikantuk dawuh langsung saking Kanjeng Nabi. Injing ngendika ngoten menjelang sholat zuhur Kanjeng Nabi rawuh tidak lewat mimpi, saksiyah jasadiah tatap muka. Ini keramatnya Syekh Abdul Qadir Jailani. Nabi dawuh, ya Abdul Qadir hadisin nas liyan tafi'u ilmik. Ngendikane Nabi persis kayak usule yang ribuan manusia. Abdul Qadir wong akeh wulangen ben entuk kemanfaatan ngilmumu. Syekh Abdul Qadir matur, ya Rasul, kaifa uhaddithu fusaha Baghdad fa inni rajulun ajamiyun. Rasul, gimana saya harus mengajari orang-orang Baghdad yang fasih-fasih? Saya kan bukan orang asli Baghdad, saya kan orang asing, bukan Baghdad asli. Nabi mengatakan, ya Abdul Qadir iftah fakat. Abdul Qadir bukaan cangkemmu. Nabi ngendika. Ngertos cangkem mboten, Mbak? Cara mriki napa cangkem niku? Ana sing muni cocotmu sapa lho? Nabi ngendika, bukaan cangkemmu. Dalam manakib dikatakan fa fataha fahu. Fa fataha mongko buka sapa Gus Abdul Qadir Jailani. Fahu ing tutuke Syekh Abdul Qadir Jailani. Langsung buka napa lisanipun cara ngen kula jenengane mangap. Lajeng dipun idoni Kanjeng Nabi. Ping 7 cuk rampung. Badhe praktek monggo kula angsal karo sisihe. Visualisasi. Bareng ngoten Kanjeng Nabi tindak kisah tukuk teng pundi boten ketinggal sampun. Manjing sholat zuhur rampung jamaah tiang kathah sampun usul malih, ya Abdul Qadir hadisin nas liyan tabu bi ilmik. Abdul Qadir wong akeh wulangan ben entuk kemanfaatan ilmumu. Syekh Abdul Qadir pun mapan teng podium badhe mucal, lesane niku angel ngedalaken swanten. Cara ngene kula jenenge blangkemen. Cara niki napa? Blangkemen apa blanggentak ayo. Blangkemen angel. Badhe mucal lesane kekunci.
Syekh Abdul Qadir mendel mon pun lenggah ngeten seperti yang kata mendel mawon. Lajeng wonten tiyang kakung rawuh kantun piyambakan dipun presani sapa ya sing rawuh kae. Sekarang sampun caket cetha sanget Sayyidina Ali rawuh tidak lewat mimpi tatap muka di siang hari bolong. Oh, Sayyidina Ali rawuh ngendika persis kayak ngendikane Kanjeng Nabi. Ya Abdul Qadir hadisin nas liyan tafu bi ilmik. Abdul Qadir wong akeh wulangan ben entuk kemanfaatan ngilmumu. Sayyidina Ali ngendika ngoten, Syekh Abdul Qadir matur, ya Ali, ya Ali, ya Ali, lisani fammi mughallaq. Sayyidina Ali, lisan kula kekunci. Ya Ali, ya Sayyidi Ali, fammi mughallaq. Sayyidina Ali, lisan kula kekunci. Angel damel ngedalaken swanten. Lajeng Sayyidina Ali ngendika, iftah faka, bukaan cangkemmu. Persis kaya Kanjeng Nabi. Jadi ngaji ini bab cangkem nggih mboten niku. Sayyidina Ali ngendika, bukaan cangkemmu. Lajeng bikak cara yen kula jenengane mangap. Diidoni Sayyidina Ali ping 6. Cuk rampung. Lajeng Syekh Abdul Qadir matur, ya Ali, limadza lam tukammilhu sab'an. Kok jenengan nggedipun ngidoni kula kok namung ping 6 mboten ping 7 kados Nabi kala wau. Sayyidina Ali jawab, ya Abdul Qadir adaban ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Abdul Qadir, aku ngerso adab tata krama nyang Kanjeng Nabi. Yen Nabi le ngidoni ping 7 mosok aku ya ping 7, padha salah paham madan-madani Nabi aku ping 6 wae. Etika aja cok madan-madani guru. Niate nyonto, nek aja madani. Pak Yai tuku BHS, mengko tuku BHS. Niate nyonto, aja niate madani Pak Kiai. Niate madani oleh barokah. Pak Yai tuku mobil apik, tiru tuku mobil apik, aja niate madani Pak Kiai oleh barokah. Kita ngaji ora ngerti kok. Mudeng boten bali lho. Mboten iki. Akhiripun Syekh Abdul Qadir Jailani mucal tiang pada. Dalam manakib dikatakan wa yasturu an sadrihi ulumun ilahiyatun wa hikmatun rabbaniyatun. Keluarlah dari hatinya ilmu ilahiyah dan hikmah rabbaniyah. Pengunjung pengajian mencapai 7 km. Bayangkan ketika itu. Dalam manakib dikatakan sing lenggah teng wingking piyambak saged mireng cetha suarane Syekh Abdul Qadir persis kaya sing lenggah nang ngarep dhewe. Padahal durung ana pengeras suara. Dalam manakib dikatakan walam yakun hunaka mukabbir sautin, di sana belum ada pengeras suara. Karomah Syekh Abdul Qadir Jail sejarah. Mula tarekoh niku penting, Pak. Linangkung warga Nahdlatul Ulama. Pendiri NU Mbah Hasyim Asy'ari niki Pak punya guru syariat, punya guru tarekat. Guru syariatnya Mbah Hasyim Asy'ari Syekhuna Khalil Bangkalan Madura. Guru sing ngajarno salat, zakat, puasa, haji, syariat. Adapun guru tarekatnya Mbah Kiai Hasyim Asy'ari talqin bi'at thariqah Qadiriyah Naksabandiyah kepada Kiai Haji Mahfud bin Abdullah bin Abdul Manan Dipo Menggolo Termas Pacitan Jawa Timur. Pendiri NU niku thariqah Pak. Mbah Hasyim Asy'ari bi'at datang Mbah Mahfud Termas. Mbah Mahfud bi'at datang Syekh Nawawi Banten. Syekh Nawawi Banten bi'at datang Syekh Ahmad Khotib bin Abdul Ghaffar Sambas Kalimantan Barat.
gurunya Abah Sepuh Suryalaya. Oh, tempat itu. Sejarah ini. Ketika Bung Karno membacakan teks proklamasi di Pegangsaan Timur Jakarta, tampillah putra tarekat mendampingi Bung Karno. Ada guru tarekat Naksabandiyah Kholidiyah dari kampung Batu Hampar, Payakumbuh, Sumatera Barat, punya putra bernama Muhammad Hatta mendampingi Bung Karno ketika Bung Karno membacakan teks proklamasi. Pak Hatta putra tarekat. Sayang sejarah Pak Hatta putra tarekat nggak pernah diterangkan di bangku sekolah, betul? Yang diterangkan cuma bapak koperasi. Penulisan sejarah belum lengkap. Mbah Hasyim Asy'ari punya cucu pernah jadi presiden, punya guru syariat, punya guru tarekat. Siapa? Gus Dur. Gus Dur niku guru syariate pertama Romo Kiai Haji Fattah Hasyim Tambak Beras Jombang. Moro sepaipun Romo Kiai Haji Muhammad Ahmad Sahal Mahfud Kajen Pati. Guru syariat yang kedua Romo Kiai Haji Khudori Ihsan Tegalrejo Magelang. Gus Dur mondok teng Tegalrejo. Dene guru tarekoe Gus Dur tahun 83 menjelang terpilihnya sebagai ketua umum PBNU, Gus Dur talken Bi'at Tarekoh Qadiriyah Naksabandiyah datang Kiai Haji Son Haji Jimbon Giwang Retno Seruweng Kebumen Pasar Tengok Ngidul Trikatso Ngalor barang apa kula nerangke jejal. Gus Dur ki toreko. Maka menjelang akhir hayatnya Gus Dur mentenarkan syair tarekat. Orang jangan cuma syariat saja kata Gus Dur. Syairipun tiang mriki pun hafal kabeh. Dobolo konco priya wanita aja mung ngaji syariat bloko. Ayo kur pinter ndongeng nulis lan maca monggo tembe murine bakal sengsara, tembe murine bakal sengsara. Ayo ya Rasulullah
Kok ora sesoro bisa padha sepi ora sesoro. Ya syariat ya tore. Pak Kiai Misbah gadah guru syariat, gadah guru tarekat. Guru syariat pun Gus Malik Jampes, Simbah Kiai Muhammad Jampes. Mondoknya Jampes itu guru syariatnya. Guru tarekat Mbah Kiai Pak Kiai Misbah sinten? Simbah Kiai Haji Bustomul Karim. Wailuna Purwosari Padang Ratu Lampung Tengah. Kelahiran Pager Kodok Wonosari Kebumen. Sejarah yo duwe guru syariat, duwe guru tarekat. Kula menawi jenengan derek tarekat datang Pak Yai Misbah, jelas sanadnya. Pak Yai Misbah menjadi mursyid khalifah diangkat oleh Simbah Kiai Haji Bustomul Karim. Kiai Haji Bustomul Karim menjadi mursyid khalifah diangkat oleh gurunya Simbah Kiai Husain Parit Bangkangkung Kawunganten. Kelahiran Jemur Pejaguan Kebumen. Oh, tentang itu. Salah satu cucu Mbah Husain Parit Bangkang hari ini jadi pejabat tinggi di Kemdikbud, Dr. Mustaimah MA, Kepala Biro Administrasi Dikbud Pusat. Wayah Mbah Husain Parit Bangkangkung Kawunganten. Oh, Mbah Husain Parit Bangkang Kawunganten kelahiran Jemur menjadi mursyid khalifah diangkat oleh gurunya Syekh Sirat Sungai Rengit Johor Malaysia. Kelahiran Buntet Gebang Purworejo. Syekh Sirat menjadi mursyid diangkat oleh gurunya Kiai Haji Zarkasi Berjan Purworejo. Kiai Haji Zarkasi menjadi mursyid diangkat oleh gurunya Syekh Abdul Karim Banten, paman Syekh Nawawi Banten. Syekh Abdul Karim menjadi khalifah mursyid diangkat oleh gurunya Syekh Ahmad Khatib bin Abdul Ghaffar, Sambas Kalimantan Barat. Maka Syekh Khatib Sambas itu punya murid masyhur di tanah Jawa menjadi guru tarekat. Pertama Syekh Abdul Karim Banten, kedua Syekh Nawawi Banten, dua Syekh Nawawi Banten, ketiga Syekh Tolha Harisapu Cirebon, gurunya Abah Sepuh. Yang keempat Syekhuna Khalil Bangkalan Madura. 4 ulama besar tanah Jawa muridnya Syekh Khatib Sambas Kalimantan. Sejarah. Bila Pak tarekat niku penting. Kula jenengan nuwun sewu kathah tiyang awam. Leres nggih. Tiyang awam niku kan donga-donga semonake ra apal donga. Ada jalan keluar dari Allah. Allah ngendika, "Man saghalahu dzikri an mas'alati aqtaitu qabla ayyas alani." Rawahu Dailani. Hadis qudsi, Allah ngendika, sing sapa wonge ketungkul zikir yang ingsun nganti ra berdonga apa-apa, tak kei apa-apa sadurunge donga apa-apa, kurang apa jajal. Mula sing lebih penting ini ajet zikir bisa sebagai ganti doa. Oh, ben ajet nganggo guru arane tarekat. Tenggen kula riyin wonten Kiai Alim mantan Rais Suryano cabang Purworejo, pernah jadi anggota konstituante almarhum Simbah Kiai Raden Damanhuri Kutoarjo Purworejo. Wonten tiyang tangklet Mbah Kiai menawi kula mboten usah melu tarekat, sing penting kula zikir terus pundi Mbah? Mbah Daman ngendika, ya kono sak karepmu ning tak delok-delok wong ki nek ra melu tarekat, le zikir mung pendak ana tanggapan. Maksudnya zikir pendak tanggapan terus pundi Mbah? Ya wong ki nek ra melu tarekat, le zikir mung pendak ana undang-undang genduren. Kalau kiai paling contoh tarekat. Terus Magelang ada ulama besar
masyhur waliullah, lahir di Jepara, namanya Ki Haji Hasan Askari, tinggal di desa Mangli, terkenal dengan nama Mbah Mangli. Punya guru syariat, punya guru tarekat. Guru syariatipun Mbah Mangli pertama Kiai Haji Ibnu Hajar Tempel Sari Kalikajar Wonosobo. Bisanipun simbah Gadi Sakroni Rawalo Banyumas. Ngoten iki. Guru syariate Mbah Mangli kaping kalih Kiai Rahmat Kleteran Geratak. Adapun guru tarekohnya Mbah Mangli talkin bi'at tarekoh Naksabandiyah Khalidiyah dateng simbah Kiai Haji Arwani Kudus Al-Hafid. Oh tempat. Jadi Mbah Mangli ya syariat, ya tarekoh. Leres. Niki Gus Muafik pun rawuh dereng nggih. Sampun nggih? Sampun nggih? Sampun. Gus, tidak mriki Gus. Jenengan bagiane Maulid Nabi, kula bagiane Khalsi Abdul Qadir Gus. Sampun rawuh Gus, sampeyan nggih. Boten niki. Iku mila Pak, Allah Ta'ala ngendika wonten ing Al-Qur'an, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nas qad ja'atkum ma'idatun min rabbikum wasyifaa'un lima fis sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Allah ngendika wis teka ana ing sliramu kabeh pitutur saka pangeran ira, tamba ati pituduh tumrap wong mukmin. Apa sing teka? 3. Pitutur, tamba ati, pituduh. Nggo sareng. Pitutur, tamba ati, pituduh. Karena ini ayat Al-Qur'an, kita tidak boleh menafsir dengan pikiran kita sendiri. Ada lembaga tersendiri yang berhak menafsiri Al-Quran. Ia adalah lembaga ilmu tafsir. Betul? Jangan coba-coba menafsiri Al-Quran dengan pikiran sendiri. Maka Nabi mengatakan, man fassarul Quran bi ra'yihi walau asaba faqad akhta'a. Sabda Nabi, barang siapa menafsiri Al-Quran dengan pikiran sendiri, walaupun tepat tetap salah. Nabi mengatakan. Karena nggak menyalahkan pada ahlinya, nggak profesional. Ada ulama ahli tafsir mengatakan, qauluhu mau'idatun min rabbikum ay wa hadza yadullu ala syariah. Qauluhu sifa'un lima fis sudur ay wa hadza yadullu ala tariqah. Qauluhu hudan wa rahmatun lil mu'minin ay wa hadza yadullu ala haqiqah. Maknane maksude pitutur saka pangeran ira kuwi kon padha ngaji syariat, bab salat, zakat, puasa. Dene maksudnya tambah ati kuwi kondo melu tarekoh. Maksudnya pituduh hakikat tumrap wong mukmin. Mula wau Gus Dur ngendika lewat syair wau, duh bala kanca. Syair. Yang namanya syair lagu itu hanyalah jembatan saja. Syair hanyalah jembatan. Kalau Anda cuma hafal syair tapi nggak mengamalkan syairnya, artinya Anda berhenti di jembatan, bikin repot orang mau lewat. Mudeng mboten Pak niku. Mula para penggemar Gus Dur yang nulis apal sing ngiring, juk melu toreko sempurna le derek. Tidak berhenti di jembatan, betul?
Alhamdulillah. Mila perawuh tarekoh kaya ngoten niku. Bahkan ketika Gestapo PKI meletus membunuh para jenderal yang sudah tarekoh selamat. Siapa beliau? Almarhum Bapak Jenderal Abdul Haris Nasution. Masih jadi jenderal aktif, sampun bengat tarekoh Qadiriyah Naksabandiyah Dr. Kiai Haji Musta'in Romli Peterongan Jombang. Oh, terbang. Selamat sejarah. Malah menawi teng Jawa niki terkenal banget, Pak. Orang yang paling berani menentang Belanda ini menghimpun kekuatan itu guru tarekat. Lahir di desa Tegalrejo, Kecamatan Tegalrejo, Yogyakarta. Mondok teng Tegalsari, Jetis, Ponorogo. Menjadi santrinya Kiai Haji Hasan Besari dan Kiai Haji Nur Sotik. Ngaji tafsir Jalalain kepada Kiai Haji Baidowi Santren Bagelen Purworejo. Mengaji ilmu dzikir tarekoh kepada Kiai Haji Taftazani Kartosuro. Mengaji ilmu hikmah kanuragan kepada Kiai Haji Nur Muhammad Ngadiwongso Salaman Magelang. Ilmu kanuragan kini cara banser bangsane nguntal gotri barang ki bangsane lho. Pring petuk barang ki bangsane lho. Kayu stigi barang ki bangsane lho. Mudeng mboten Pak niku. Antawirya Pak, patunge numpak jaran putih nganggo jubah serbanan, ana kerise dipasang teng alun-alun Kota Magelang. Sak ngisor patung ana tulisane Turangga tinitihan sesekaring bawana. Kuda sebagai kendaraan jadi bunga dunia. Antawirya oleh pemerintah namanya diabadikan menjadi nama sebuah kampus negeri di Kota Semarang, di Tembalang dan Blenggudan. Antawirya wafat dan dimakamkan di Makassar, Ujung Pandang dekat Pantai Losari. Kata anak-anak Sunda, katanya Pantai Losari itu pantai bertemunya Daeng Lala dan Elvi Sukaisi. Ketemu di situ untuk memadu janji, tapi akhirnya Daeng Lala ingkar janji, pindah ke tanah Jawa. Elvi Sukaisi menangis merang-rang kesakitan karena ditinggal oleh Daeng Lala. Itu kan cuma lagu, judulnya Sumpah Benang Mas. Mudeng betul Pak niku. Antawirya punya nama Kiai Abdul Hamid. Antawirya terkenal dengan nama Pangeran Diponegoro, guru tarekoh. Nama aslinya Antawirya, nama kiainya Abdul Hamid, nama masyhurnya Diponegoro. Adapun nama lengkapnya Kiai Haji Kanjeng Bendoro Raden Mas Antawirya Abdul Hamid Mustahar Heru Cokro Senopati ing Ngaloba Sayyidin Panatagama Amirul Mukminin Khalifatullah Tanah Jawi Pangeran Diponegoro Pahlawan Baslarong. Apal? Dadi kiai kangelan ngapalke barang. Kadang-kadang wis ngapalke ora diundang kok. Untung Pak Misbah lengganan saben tahun. Niku. Sing ra ngundang alasane PPKM. PPKM itu singkatane pengurangan pendapatan kiai dan mubalek. Mudeng. Maka sering menyebut orang soleh, Allah turunkan rahmat. Mulunggen kula wonten tiyang soleh Sunan Geseng. Muridé Sunan Kalijaga. Maka di Purworejo ada syair tentang Sunan Geseng. Herannya lafalnya Jawa, tapi lagunya Sunda. Sejenis Juragan Empang. Sunan Geseng, murid Sunan Kalijaga,
bangun masjid ing Loano Purworejo tekan saiki bangunane isih ana pingin pirsa monggo tindak ning Purworejo. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama bi'ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi bakrofi'i proteksi bakti makmuro bakjar kasih eyang kiri sumantowo samungkale pangeran Joyo Kusumo awawunake eyang demak tupo Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama bi'ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi Masjid Nuwanu Masjid Santren ing Bajulen Masjid Cangkruk Lor iku kabeh masjid tetuno tinggalane para pemimpin agama dadi sejarah ing Purworejo. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama bi'ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi Bedruki sing paling gedhe sadonya kang asale saka desa Pendowo tinggalane Raden Cokronergoro Bupati Kaping siji ing Purworejo. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama bi'ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi. Mbok menawi namung mekaten atur kula mugi wonten manfaatipun. Sedaya kalpatan nyuwun pangapunten hadanallah wa iyyakum ajmain wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.